Monggo Pak Dik Subur. Iki Mbak Setu mboten derek Mbak Setu. Radi ngajeng mriko, Mak. Nah. Seserangan putu pandai nyamur sari, Mas. Sahabat Aldi. Biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan tebake panggoda bebasan wahan cipang telong tanpa por peteng dekang linoso yuk wong ayu mbok aja bingung tumplawung satemah anjetung kaya wong kelangan betung delep-delep pungkasane urung Putu pandai nyamur sari. Sina Production, sahabat Aldi. Yo yo yo, asoy. biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan Yo yo yo. bebasan wahan cipang long tanpa por peteng dekang rinoso Tresno
mboten marem. Lah kudune nek marem dikapake, Pak. Rodok dikapake, Pak. Rodok dibenggang sithik ngono, Pak. Oh iya. Rodok dibenggang sithik, Mas. Mas Ceker. Iki mau iki anu tanggamu jare, Mas. Hah? Mas Lama. Mas Lama. Tak sumun tak sliramu. Katersan sampun katuran. Halo? Oh, ngudang anak. Metoke napa niki? Niki lengganane Mas Slamet nggih. Tanggane. Oh, Warudaya. Momong Warudaya Mas Slamet monggo. Nggih. Gede pinter nyambut gawe ayo asik kaya ngene rasane tempe Mas iwak udang dibumbu rawon kaya ngene Mas rasane weke dhewe isih penak rasane weke aku tangi bocah manis aja mung pijer nangis dadi apa cakang rasis pinter maca pinter nulis dulu kereta sekarang beki kalon beki mana rodanya dulu cinta sekarang benci kalau benci soalnya samong kaleng mayange kuno digawe kayune jati ento eling disambung mata aja gawe kelone ati bagus dhewe dolae besok gede pinter nyambut gawe gelar kutubane campur sari Indonesia Sinta Production sahabat Aul
pandan tawang mangu rasa mayan banjur ketemu Dik, miknya diaturke Pak RT. Oh Pak RT nggih. Parian riyen, parian. Pak RT home limpah sing di Pak RT ne. Oh ngono. Niki mboten Pak RT. Oh Pak Dewi. Oh Pak Bayan nggih, monggo. Parian derek sarung iku, Mbak. Ampun sing saru lho Pak, sing sae lho Pak nggih. Pangapunten lho nggih. Nggih, tebune dereng panen padi lah pripun lek mun dinten niku bagian tonjok kok ya usul kok ya hiran aku kok ya. Ya Allah. Sayang bapak karo sayang ibu. Ah iki apik iki. Nek sayang anak ayo bikin dulu. Iyalah. Waru doyong ye. Doyong ning. Elo. Ya ya ya. Nyumop Ya ya ya. Cah ayu omahe Jolali dik. Nah, lip ketosan ingkang Bapak, moga Pak wakil Pak RT. rokok siang rasane Sekedap rokok siang pun boten wonten enten niku jarum. Wontenipun gudang garam. ning truko mau. Oh nggih wis manut ketimbang ruwet nggih. Rokok siang nggih manut. Rokok siang rasane sedep arep demok bokong kok kliru ngarep. Waru doyong dek doyong ning. Ayo kinclong apa gelem tak jak bali. Aja lali dik. Lajeng Pak RT Pisan kas ya, Mas. pisan melih. Nggih, Apa mathuke iki? manut oh iya. Gethuk telone Sekedap jemek. gedhoke dereng didamel amargi telone dereng liyane gethuk cobi nggih. Pangapunten. Lah mriki pun arah gethuk atem liyane kaya Siji, loro, Sekedap iki ora telu. hitung-hitung ya liyane mawon. Aku agak belajar ya, Mas. Tepi-tepi ki mamu kok aja ngitung-hitung rek yo mirang-mirangke kula. Liyane siji loro telu. Wilujeng, Mas. Nggih, liyane siji loro telu Siji, loro, telu wae. Nggih mohon manut. Siji, loro, telu. Nek kurang gedhi nyile anggonku. Matur sembah nuwun tampa dipun berkahi. Matur sembah nuwun nggih Pak. Mengke nak idul tak telepon mengke. Kula mengke teng